Antara turu lho iki semalah kon masak. Piye ta iki gedhing. Masak apa to, Jon? Jangan asem. Aku ki arep turu kok iso kon masak. Ora iso. Kancane tuh. Nek aku foto sangar ora? Sing kono. Gila. Ojo di angkat. Tes nek jalan kan bos. Wis ngono tak. Iya iya. Iki konten tangan iki lho. Enak, Jon. Hah? Enak. Enak pol. Apa ki? Aku pelek. Iki piye kamerane belakang? Ini loh, Bro. Aktivitas hari ini wis ngono kuwi. Dia lagi belanja nggih masak. Aku sing tukang ngecopne sego. Aku iso aku ngecopne sego ya sing ngecopne sego. Olakne micit lho. Coba oke. Pas guri lho prempet yo macam. Kayak keluaran masane. Emang betul martabak. Meneh entah berbayaran. Rokokane apa? Rokokane apa, Mas? Enggak, syuting. Rokokane apa, Kak? Wow. Jangan lupa makan jemblem. Tak uangan lho iki. Nah, Ini rame-rame gitu ya. iki rame-rame sing sitok tukang gitar. Ya. Sitok tukang ngirisi lombok. Tukang ngiris-iris, sitok tukang mangan. Sitok tukang video. Ha. Tukang ijep. Kae tukang icip. Loro lho. Jan lho arek loro. Kulang kaling. Ulang kaling. Ketan lho bubuke. Kuwi gula pakis. Baru narkoba. Dan ojo lali rokokane panggah HS. HS kretek. Jan nyeni kae. Ojo, aku ojo. Ora, aku ora video kowe. Jangan lupa rokok HS.